Iki maksude awak dhewe pasrahe ning gone Allah tok, ndonga ning gone Allah tok, mengko apa mengko Allah iku zat sing urip. Jadi Allah gak bakalan meninggal. Lah nek awak dhewe pasrahe ning gone jin, misalnya ning gone Mbah Danyang, ning gone ilmu-ilmu kodam, nggih, pasrahe ning iku padahal jin utawa ning gone menungso sing misale menungsone misale duwite akeh utawa duwe kekuasaan, awak dhewe pasrahe ning kono iku ora keneh mego iku bakale mati kabeh. Jadi wong kan ana pasrahe iku ning gone jin kodam, dhewe malah kawendel budal perang misalnya atau budal demo kendel perkara dhewe ndek kodam kira-kira ditutuk ora apa dilindungi kodame. Dia kan pasrahe ning gone kodam malian. Jadi kendele dhewe iku bukan karena lillahi taala. Mulane umpama ana perang, tenan sing perang syar'i nggih, perang tenan misalnya iku umpama nganggo ilmu kebal ya. Dhewe wanine perang krana ilmune iki mau iku wis gak lillahi taala. Mengko sahabat-sahabat Nabi ku wani perang gak kebal. Mengko ngandalno dilindungi Allah ngono tok. Wis bismillah budal nek wae mati-mati nek selamat terus ndonga njaluk dilindungi Allah njaluk menang. Cara dibaca ya tedas. Rasulullah ngantek luka-luka, sahabat-sahabat banyak sing luka-luka nggih. Ya diterima sapa Paman Hamzah terima diantem karo wasi karo tombak wae tembus. Ya tapi pamane Rasulullah, orang-orang yang dinas masuk surga, kendele mereka, beraninya mereka berperang itu hanyalah membela agama Allah, hanya lillahi ta'ala, dan bukan mengandalkan kekuatannya dia, hanya mengandalkan kekuatan Allah subhanahu wa ta'ala. Saumpama wong saiki budal perang terus nggawe ilmu kebal dhisik, ngisi dhisik, pengisian dhisik ben kebal, akhirnya wani dadi pasukan berani mati. Misalnya berani mati apa nih? Berani mati ke ojo kebal ngono lah ya. Kebal berarti dia wedi mati. Kebal berarti wedi mati. Ya. Iku bukan berani pasukan berani mati bukan. Nek wani mati aja kebal. Ngoten, Mbah nggih. Aja belajar ilmu kebal. Ngoten. Lho anae dhewe wani perkara kebal, jajal apa padha-padha gak kebale wani to ora. Ya kan ngono. Nah, nek lilih tenan ya kudune wani. Nah. Lha iku nyata kan akhirnya dia itu bertawakal nggih. Gandul nenggone ilmune, gandul nenggone khodam, gandul nenggone jin. Padahal karo Rasulullah dipenging termasuk nenggone doane iki gak oleh gandul nenggone sesuatu sing kira-kira mati. Ya. Gandul nenggone Allah tok. Tedas yo men tedas. Nek digawe slamet, digawe slamet ngono ae. Digawe slamet kok ana ning nguri kene hadise digawe slamet mesti wis nggawa pedang ngene lae lho nek Allah gawe slamet ngejer dhewe wonge, wedi dhewe. Ya kan ngono. Ora ngono moro-moro ya, moro-moro misale sampean tawakal nunggune Allah. Bismillah gak ilmu-ilmuan blas. Apa dibaca tangannya langsung digawe stroke? Kan iso. Allah iku lho kun fayakune Allah iku tetep harus diandal wong Islami muslim penting kita wis berusaha melawan tapi Allah duwe kehendak lain. Apa mbaca stroke awake dhewe karek nyatem. Enak. Oh no. Dah saumpama ternyata kebaca tenan mati. Sahid cara wong membela diri kan ngono. Sing penting gak salah lho yo. Aja membela kesalahan. Nek salah yo njaluk sepura yo minta maaf yo kudu mundur.